phải cái phần như nhóc số. Ông mua bả? Mua là? Mua là tốt. Gì vậy? Đâu? Ok. Oh Allah. Orang anak kecil ya? Iya, bisa gitu. Cie. Wisawan. Acara kecil ya, orang menangan jero lo. Wisawan, pacaran, Pak. Wisawan. Ya, cie. Aduh. Ya, yo, apa makan Melayu, kowe? Maksudnya apa, kowe, ha? Rusak lah. Tuh. Ya yo kayak ya. Kelalen tadi. Ya yo. Kutak rese banget sih. Yo. Ya. Hey Denda. Kehadiranku kini ku bawakan segenggam cinta lebih nyata. Oh, nang kebun tembok. Bukan mau ngusir nang anak karo kuni. Jajal goleti. Aku mau ngusir di kelalen. Lho. Oh, nek kados niku kula sebagai wong tua sih setuju sangat niki yen napa malih keluargane. Bapake kadang. Mikir opo malih. Tuh. Oh, nek kados niku kula nggih setuju anu sangat lah. Oh, nek kados niku kula nggih setuju sangat. Oh. Ya kan ya kan. Oh, nek kayak gue ya. Kayak si Moni salah. Oh, kari. Kayak pacar asli dan wis pacar mumet. Oh, dong jeneng kelar. Oh, nek kayak gue nyong sebagai bapak kayak Kurnia setuju banget. Apa maning keluargane bapak kayak keadaan kayak gue. Dadi ya nyong sebagai wong tua tambah setuju lah. Kat winginane nyong ya ngenteni sapa sing tekak ngenteni. Ya. Loh. Oh. Ya. Oh, nek kaya gue ya nyong sebagai eh ora paham wis oke dikatik ora kae, Bu. Aja nangis, Bro. Kembali ketemu aja. Ya. Aku ngomong, kowe jekel sih wis dideleng. Nah, iku ya. Dideleng tok wae. Aku ngomong buang-buang ya. Ya delok biasa, obah-obah biasa ya, Ciro. Loh. Yo, saya buang. Asu dah siker mas. Loh. Yo orang ngerti. Ngapa sih ngeliat itu dos? Aku pegang gujuk kok ya. Kok mau boleh sih? Mau lagi. Mau better ya. Ya. Lah kayak gue kebule. Ya orang ngerti. Loh. Ya orang ngerti. Angel cuma dek. Ya bisa sampe, bisa sampe. Angel. Malah orang ngerti. Mana lagi galau kok. Ya orang ngerti, ya orang ngerti. Ya Loh. Ya orang ngerti, ya orang ngerti. Ya kan kerja. Udah ngerti. Kowe guyu angel kan. Yo kowe guyu goblok. Jadi yo ora. Guyu. Lho. Yo ora ngerti, yo ora ngerti. Yo kon kerja. Pokoke barang iya. Iya. Lho. Kerja. Apa problem? Asu nang ketemu yo banget. Ya bro. Kekon. Yo kena tas golong murah. Loh. Nah ora sidak, mulane kon. Yo. Yo. Loh. Kowe mbok wingi melu nyekseni ya. Iya. Eh. Loh. Kowe mbok wingi melu nyekseni, bos kecilik nyal. Tangannya rasa gue ya. Iya. Ya. Kayak mau bisa gadok bisa dong. Mulai kayak gini. Mulai hilang. Yo. Ter. Yo. Entek. Lo pacarmu. Orang mentu kok gue sayo.
Minang gue angin mending di faktor ora lho. Ora tak klik lah. Iya jadi sedot itu saya. Langsung bul. Cakep dok bae. Boleh diserot. Ya ya ya. Dibatal nak. Aduh. Aku ketanya. Ketan. Ya gue. Arek tawang ra aduh. Gue lho. Meniku ngapa Miki pertama nih? Aduh, udah cenderung aduh. Ya orang ini langsung aduh. Langsung aduh ya. Cero. Lo. Ya kari diwena. Bukur nih, ya kari diwena cero. Lo. Ya kari diwena. Bus tak buang bro. Lah sering dibuang. Lah nyopas lagi arep aweh. Oh, ya. Loh, ya kali diwena. Wis tak buang, Bro. Lah dene dibuang. Geh, mau kanyong wis semu. Wis semu. Udah kurang ning ah. Loh, ya kali diwena. Wis tak buang, Bro. Ya de. Loh. Asem ya. Loh, ya kali diwena. Wis tak buang, Bro, kalunge, Bro. Lah dene malah dibuang kowe to, Pak. Kali. Loh, ya kali diwena. Ya. Adem sebel. Nah, ngedi, yo trepot tuh bisa udut. Yo. Ya. Kak kula ben nek. Nah, adem ya. Nek ngomong bae. Yo. Adem-adem ngetekar. Yo. Wis terake. Amat ngetekar. Nek tesmu mung celana kok ya. Nek ora baju singan ning kok lho guys. Nek. Kayak ngaseng apa sih tetap gede ya? Tetap nuku. Ora katon sikile be ya. Ora. Dhuwur nasi itu ora jenis banget. Yo. Yo. Apa nek kumpul nuku? Ce. Yo. Kumpul durang kok tau. Yo. Asyik kan guyune sing romantis iso kul goblok kudu ngelawak. Yo. Yo. Kok mandeng raine ya jam ngisor-ngisor. Ya kan mandek klambi ta lah. Ngapa sih? Ya kok mandeng berarti raine lu ngepanakan. Ya wis. Loh, hah? Kowe temenan apa ora gelem dilamar nang kae? Ya temenan sul. Ki Kurni dilamar kowe bae. Dul kaclep gampang engko golet maning. Oh, Kur. Oh, ojar kowe nyaman nang bae. Kok kare? Ya wis, Mas. Lah nyong. Ayo dilamar. Nyong. Kare mandeng. Kom sul. Bisa kan Mas komisar lamar aku. Oh, kari pasen nang. Ujar konyo Mas dang ngomong. Yo sage ajak suwen. Ngomong apa? Gampang nek domai tungkupan nek sendeliki merem dewek. Wah, yo wis mak yo. Tat. Apa yo nyong lah. Yo. Oke. Yo semoga Pak arep buka. Mau pas ngontrol kowe sing buka. Disinggap.
Madet, cekrek, tekat ya. Oh. Lo. Sampe mutu sok kari malah. Dus yuk. Suara keton. Ya wis lah. Ya nonton dare mengana ya. Emang mengana. Ini tandare mengana lo. Oke, de. Oke. Lo. Lo. Sampe mutu. Ya wis, yuk, yuk. Sur. Terus teman-teman. Bang, kon mlayu lho gini. Nah, kon mlayu genah paling baru. Iya. Ya oke. Okay. Set. Nah, tak set. Ah. Go. Yuk, oke. Coba. Nah, baik, baik.